bentuke mendem nanging gayope padang ing jero ati. Wayah esuk dudu gawa mumet ing sirah nanging rasuk berkah saking Gusti. Ojo gampang ngapusi nindake printahing agama. Ojo mabuk-mabukan, jubuken angkamu eling orang anak bojo. Rezeki halal barokah, sawangan ripat sing bening ing omah. Ngenteni tekamu kanthi rasa tresno, dudu botol sing bagawa dadi kanca, nanging donga sing dirangkai dadi mulya. Ojo gampang ngapusi nindake printahing agama. Ojo mabuk-mabukan, jubuken angkamu eling orang anak bojo. Rezeki halal barokah, weling iki dudu karepku pribadi, nanging saking luhuring budi pekerti, tinggalan barang sing rusak jiwa, mulya menyang dalan sing diridhoi. Ojo gampang